Bola nek Soher iki Soher neng Sidoarjo. Posisi ngopi. Ngopaski tutuk Sidoarjo bolo. Arep Jogja wonge. Ya kisah tuwek. Kisah tuwek. Kisah tuwek. Oh, kisah tuwek. Kisah tuwek jenenge kisah tuwek. Sing tuwek sapa ora nek wong tuwek kisah tuwek. Ora nek wong tuwek kisah tuwek piye. Cuman ora tuwek to, Mak. Bung. Jeneng aku iki. Karena Jogja Soher iki acara apa Jogja, Mak? Apa video klip, Mak? Kae. Video Klip. klip bersama Niken Santoso. Dasmu no. Niken Melani Leng. Bersama Niken Melani mau video klip. Lagu apa, Ir? Alah temu kono, Mak. Hah? Temu ning kono lagune. Ora ngerti lagu apa. Lagu apa arti? Di calling Erisa. Di calling, yo. Ceritanya di calling Erisa. Isu di calling Erisa. Terus? Dari ini. Ayo nyanyi dari ini ngono. Ayo. Tanggal Nyanyi iki nyanyi karaoke apa nyanyi? Nyapa? Di calling kene budal. Maka bangga budal. Kowe tapi wis tekan mbokmu. Lah kok sudah. Orang tua nomor 1 pamit. Piye lemu pamit? Nyanyi no. Aku pengen nyanyi. Nyanyi ndi? Yang Pak Erisa ngono. Ning Jogja. Wis dikoleng ngono. Calling Pak Erisa ning Jogja, Bu. Yo sing hati-hati ngono. Oleh tadi. Oleh lah soalnya ini ki aman. Aman siapa saulan yo gak apa-apa. Soher itu turun kene bola iki sewengi karena sesuk ning Jogja. Jogja bro. Jadi pertama ngonten piye Her wingi? Kok iso kondang wingi? Coker aja lah. Kondangnya Banyuwangi. Lah ya kondangnya Banyuwangi iki biyen pertamane ngonten piye we? Aku dhisik ora niat mak ngonten ki. Ora niat ngonten? Ora niat. Lah terus? Yo moro-moro. Ya apa sih? Dhisik anu apa? Sik awal-awale nganu kae apa? Velocity. Nek Velocity kayak aku melok kae tren-tren Velocity. Baru lagi kan paling mek ngene ngono kae mekan. Tapi tak gawe aku ngene aku. Ngene. Tapi oke sing nganu Her. Akeh sing melok. Padahal aku gak apa? Gak expect kayak lah FYP, Mak. Kuwi Ternyata FYP. Kuwi enggak. Heeh, jedine tembus pirang juta kae. Sing ra roh nek kowe iki nganu apa jenenge? Soher karo mbokne iki konten ngono. Mbokmu kan galak to nek Ancene konten. galak ngono kuwi, ora mek ning konten to. Emang ancen galak ini? Ancene galak kuwi, kuwi wong kelenyitan kuwi ndelok iki kae. Kelenyitan kuwi wong etrakne, Mak. Dadi saplak mbokmu lho malah kowe. Anu, Tapi kan nek konten kan iku disetting to, mesti ora diseneni tenan. Seneni tenan yo nah. Disenani tenan ini Masa? ndablek. Iya. Kowe ndablek berarti. Ya asline ya ora ndablek-ndablek nemen ndablek karek enom. Tadi kuwi. Enten ambil mbokku view-ne mbledos. Rame mak mbokmu gak nakun, Mak. Oh, wis. Terus Wis kadang live buntel pelasan ngono kae live dek. karo lab Iya buntel pelasan ngono kae terus yo nyanyi-nyanyi karaokean ngono kadang-kadang. mbokmu. Heeh. Masa Iya. iso nyanyi? Bisa. Lu ora mau jak sisan iso nyanyi mbokmu. Dijak ya, Mak. Mobilmu anyar iku. Ora, Mak. Mobilmu jangan nih. Pelek ketok kuwi. Sudah makar. Amin. Tapi mobil kondang modif drift Dek sponsor kabeh. tuku kan ora mungkin sponsor to, Mak. Sponsor kabeh kuwi, Mak. Sponsor kabeh. Kira piro kowe tuku ngono kuwi? Rego piro? Aku ora ero. Atusan yuta lho ngono kuwi. Ratusan juta kuwi, Mak. Ya akeh to Sing tuku ditmu. mbokku kuwi. Kowe apa mbokmu sing tuku? Mbokku. Aku nang omah. Lah iya, sing tuku kan kowe berarti duitmu. Heeh. Lah iya akeh duitmu kuwi enggak? Amin. Endosmu rame soalnya iki. Kan sik awal-awal, Mak. Hah? Indonesia sampean piro? Tak video. Ah caceleng iki malah. Hei, cek to. Aku dhisik endos ya. Aku di endos wong aku mesakne ning wonge. Sumpah, Lah terus tak jauh 150. 150 juta. 150.000. Followers 1 jutaan. 1 jutaan. Nah kok mesakne wong iki piye ceritane? Ya aku ora ngerti apa wonge keuntungan nganu aku. Ya lek payu, lek Oh, ora. awal-awalan. Heeh. 150 ki akeh menurutku kan. 150. Pertanyaan 300. Tak gawe 150. Pokok catrane cocok gitu. Kira manut. Njaluk cateran. Cateran iki, Bang. Bayaran. Oh.
Aku kerja icil mangan, Mak. Cuk. Icil mangan. Cuk gelem senene ono Risa ngono kuwi. Ya lek ora diwae mentolo, Mama. Kita hitung-hitung duit permen ya. Duit permen. Ya ker kena ke tuku balon udara. Budal ning OB. Ayo ker ning OB. Ngono. Cocok. Kelas piro to kuwi? Hah? Kelas piro? Kelas 3. Telu SMA. Heeh, SMK. Meh lulus berarti ya. Nah lulus barene. Lulus iki terus nyapa? Karaoke aku, Mak. Oh, ora maksud lulus iki terus kuliah apa piye? Enggak. Ning omah ae aku iki. Apa nyapa kuliah? Ya Tidak Jadi tertarik. pemerintah. Jadi pemerintah jadi apa? Masa jadi kemerintah dadak anu. Ya iya dah kuliah dah S3. S3 iki apa? Jadi pemerintahan. Sekolah S3 kuwi. Rene kuliah ki enek sekolah. Ya, Sekolah enek S3. sarjana. Ben dadi Sarjanane ping 3. iya ben kuwi mlebu ning pemerintahan ngono kuwi lho. Oh, kamarentang penak mak ibret. Mak iki apa? Tak delok-delok tatone sampean iki akeh. Tato pertama terus terinspirasi apa? Ora enak inspirasi. Kuwi malah tiru. Gede gurumu malah kowe tekon Loh, tato. ora aku teko. Kuwi malah tatonan barang kowe engko. Aku pengen. Lah andane mbokmu sisan. Pengen. Tato pertama ndi, Mak? Terus rasa bahas tato. Ya. Iki ora apik engko anak muda iki. Kowe kan anak muda ya aja tatonan. Nek sing wis kadung ngene iki Krungu tambahi. jare sampean tato ning lapas mbiyen. Heeh. Lapas ndewakmu. Karo tukang masangi guli-guli gotri ngono kae. Gotri apa ya? Roh gotri barang tau iki sekolah iki. Ngerti tak iki apa ora ngerti Kok iso anak muda satu ke mobil dhewe ya. Bisa nyeni duit akeh. Alhamdulillah. Lha kuwi nukokne Mas mbokmu barang kuwi mau konten iki. Lah kuwi gaji pertamaku kuwi, Mak. Gaji kok apa? Kok endros. Kandas. Iya, Akeh berarti endros kuwi. Beberapa endros kuwi. Terus mau tukokne Mas. Heeh, tak tukokne. Mau kene mbokmu. Iya. Ya janyane. Terus tak dol. Itu Tak dol meneh. masa mau kene mbokmu modal. Iya. Sok gatel. Ya kan gak enak to saiki kalunge. Modal. Tak dol. Tapi duitnya mau kene mbokmu. Heeh. Tapi ya enek meneh tukokne meneh. Didol meneh terusan. Konten kreator termuda Banyuwangi Soher. 6 dhewe aku, Mak. Sing paling tuwek. Paling tuwek Sondle. Berarti kowe iki menginspirasi anak-anak muda Banyuwangi. Heeh. Ceritane. Ceritane Termuda lho kuwi. termuda. Ngono. Ki piro penghasilane ngono kuwi? Followers sak briyane kuwi. Akeh jan duitmu kuwi nggih. Omah ben bangun ndek Yonan Soher kuwi. Gitu. Ngerenop kok, Mak. Iki direnov gedhe ngono kae jan. Malah direnop cilik-cilikan. Gedhe jan kuwi. Piane kae anu. Omahku pianan saiki, Mak. Dhisik ora pianan omah. Pianane apa? Anu, apa? Enek atape ngono kae apa? Pelapon ya. Omah ya enak atape to iki kok iso. Loh, ini kan apik ngene iki nek enek Plafon. pelapone, oh pelapon. Dhisik ora pelaponan. Jadi aku meneng ngono kae nyawang. Wah, apik omahku pelaponan ngono. Kuwi hasil endos Yonan. Hasil endros kuwi. Cek sekolah endosane yo akeh gitu. Apik lihat barang ku, Mak. Lihat barang Soheri. Malah jungkel barang ya. Soheri yo keranjang kuningan boloi. Keranjang kuningan kayak sebulan tuh piro mak ngono kuwi? 50 oleh, Mak. 50 juta. 50 juta oleh. Yuh, jan akeh. 100 juta oleh. Sebulan. Saulan. Yuh, jan akeh. Enom cek sekolah karo nyambi affiliate. Affiliate. Megahe ora melok bos. Sak penake dhewe. Sampai ape megahe sore, isuk, bengi jam pira-pira los. Sewulane iso entuk 50 jutaan luweh. Iso. Yuh, jian. Iso tuku baskel aku, Mak. Iso tuku mobil. Iya. Iso nukokne kalung mbokne. Kalung mbokne, gelang mbokne sembarang-barang. Yuh. Jan alhamdulillah. Iso bangun barang. Iso bangun alhamdulillah. Iso tuku CRF barang kowe wingi. Ora kae ditukokne mbokku mbiyen kae wisan. Oh, tukokne biyen Ditukokne jajan mbokku. Heeh. Cek sekolah penghasilan ya bisa akeh. Ah kuwi. Ya ora karo kukur-kukur kontrol barang ngono gitu, Mak. Enek tengune, Mak. Yo, Enek tengune iki. Entah sebulan iso piro mau 100 juta? Bisa 100 barang, Mak. Carane piye mak ngono kuwi? Konsisten, Mak. Keranjang kuning iki. Keranjang kuning. Sing didol apa iki? Barang-barang. Barang-barang. Ini. Sing payu iki, Mak.
Ses Boos. Ses Boos iki Ses Boos iki. Menu. Ini adalah kapten iki, Ses Boos iki. Ses Boos adalah kapten. Kaptennya iki. Insom ya. Insom. Insom adalah owner. Insom adalah. Poker adalah nom-noman berpenghasilan atusan yuto. Ini bola. Bisa sok budal yojo barang we yo hardulan yojo bola. Dolan yo coba lo, nggak dijak arisaning OB. Dijak arisaning Malioboro. Ning dine Pak Arisa. Sarkem. Sarkem. Sarkem apa? Apa Sarkem? Sarkem ya UMKM. Ning Sarkem. Pusat kuliner dan olahraga. Ning Sarkem OB. Terus Parangkusumo. Parangtritis, Parkus. Parkus, Parangkusumo. Terus esuk iku Malioboro. Mubeng-mubeng. Mubeng bala. Jalan Magelang. Jalan Magelan. Magelang. Jalan Magelan. Terus anu barang lho sapa? Aduh, ayo aku pun setol, Mak. Nah, Ayo melok, Mak. kan dhek sesuk anu bareng kowe. Heeh. Mangkat to? Nek Mak Seno barang. Bang wonten karo Seno. Piye ngontene? Ini Yo. kalau nggak tas ndek ngarep. Alah tasku ora nek taline yo, tak cepot karo aku. Hah? Bu jalukan pasti seto. Iya, tas itu tak jaluk. Kan Banyuwangi pro akeh hurik Mak, ora melu Mak. Oh, oke, Mak. Ora Lek melu. tak iyane iki bendina nek sing enake karnaval iki. Kowe ora gelem melu nyapa? Ora. Lah apa? Mek sok mben iki melu ga aku. Apa? Sesek dek dada. Aku jan pegel ndek horeg iki. Ngapa? Pegel jan. Lah apa? Berbuki kuping. Banter ya? Biyanter ngono kae. Sok banter Makmu. Biyanter, Mak. Mulane kowe Bukan wegah iki. jibek wegah aku. Kebebukan. Wingi kepeksan kancaku, jadi aku melok. Aku urung tau roh Mak. Penak karnaval budaya, kira budaya ngono kae. Timbangane horeg, heeh. Anak wong macak ditusuk-tusuk ngono kae. BEC ngono kae. Budaya kuwi. Budaya. Horeg apa ya budaya? Horeg matane pamer bokong horeg. Ya nyeni malahan kuwi malah sing apik. Ah, sing apik. Ki ibarate LC mlaku kuwi. Malah Mendung. porem malah. Tapi aku seneng ndelok, Mas. Ngono ta? Seneng. Porem malah. Anggitku iki sone dipateni sing wedoke kon panggan joget dancer iki. Ya terus ya apa yang dijogeti? Heh? Sing dijogeti apa? Nggo salon cilik ae gak usah gede-gede. Oh, benda berbeki no. Ngebak dalan iya. Wis ngono ae bola bincang karo ngopas ki malam ini Sohera me turu sesuk meh budal ning Yogya dek. Jogja, Mak. Intine iki mau mengke inspirasi ke anak muda Inspirasi ke anak muda, timbang kowe nganggur. seperti Soker yang berpenghasilan atusan yuto. Ya, Ini, sudah. ini. Ya wes, heeh. Di anak muda. Pesan buat anak muda, jangan malas-malas mumpung kalian masih muda. Jangan mapping ya. Jangan sampai mapping ngono kae. Buat anak muda, ya kuwi mau. Bye bye.